ya. Nah. Ayo. Kanggo gebrak swasana ning bengi iki, heeh. Sinden telu ngadeg bareng. Oh ngono ah. Dik Sinta, Mbak Mira, Mbak Enggar. Lagune Lali Janjine Sragenan. Wah ya. Kanggo buka ana ing season limbukan iki ya, Nok. Oh ngono, Mak. Heeh, digedrukne. Ayo go ngregengake swasana kang kenceng. Ya. Tan ngendoni swasanane. Ya. Ayo, monggo sinden telu ngadeg bareng. Yo, Lali Janjine Asta Brata. Ya, monggo. Ya. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok, anakku sing ndak tresnani ngger, bocah ayu moblong-moblong limbuk. Ana timbalan wana apa, Biyung? Ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung ngatur
nindakake kunjuk syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Oh ngono ya, Mak. Sebab ora kurang-kurang Gusti Allah anggone maringake malimbar keberkahan ya tumrap umate sak jagat raya kang sumebaraning bumi iki, utamane nikmat manggon ana ing kesehatan. Oh ngono. Mokal tanpa nikmat wujud ing kesehatan, awake dhewe sak kanca lawan kang padha miyarsa, iso kumpul ning kene seneng-seneng melekan tirakatan bareng, mokal tanpa nikmating Gusti Allah. Oh ngono ya, Mak. Dadi kudu disyukuri no. Ya yang stokake dawuhmu. Kaping pindho ora lali selawat sarta salam kita kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususon Baginda Hasan lan Baginda Husain. Ya, Mak. Iki acarane piye? Acarane tidak lain tidak bukan ya ulang tahun Ambal Warsa, ulang tahun emas ke-50 SMP Negeri 1 Pace. Oh ngono ya, Mak. Ya. Ngira-sirus iki uga temu kangen. Temu kangen para ingkang minangka kinurmatan para alumni kang biyen sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pace kene no. Oh iya ya ngestokake dawuhmu. Mula awake dhewe ngaturke panuwun ki aja nganti lali. Oh ngono. Ngaturake panuwun kunjuk matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk pepunden-pepunden Dwija, khususon nuwun inggih punika Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Ingkang ngemudeni mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Sapa? Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya ya, Mak. Iya. Ngestokake dawuh. Ora lali ngaturke panuwun kang tanpa upama marang Bapak Ibu Dwija, Bapak Ibu guru kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace, sumrambahing komite, panitia, panitia kabeh wae sing ora iso ndak sebutake siji mbaka siji. Oh ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuhmu. Panitia sing wis menyukseskan acara ana ing bengi iki. Iya ngestokake dawuhmu. Awake dhewe sowan komplit, sowan komplit karo kanca-kanca Astra Brata Group. Iya. Awake dhewe sowan ning kene klungsu-klungsu melu uduh, uga melu urun donga no. Uga melu urun donga. Oh ngono. Ya kuwi sakwise pahargyan Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace kang kaadan ana ing bengi iki. Iya. Muga-muga awake dhewe ndedonga SMP Negeri 1 Pace setelah mengadakan ulang tahun emas semoga menjadi sekolah yang semakin maju, semakin berprestasi, dan lulusan-lulusan SMP Negeri 1 Pace dapat membawa nama baik bagi alma mater SMP Negeri 1 Pace. Wah ya. Iya ngestokake dawuhmu. Amin. Dasare bibit-bibit unggul, iki ya tuwuh ana saka SMP Negeri 1 Pace. Buktine para alumni-alumni sing kepareng rawuh bengi iki ya sing biyen sekolah mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene, saiki wis dadi wong-wong hebat, wong-wong pinunjul, wong-wong sing bisa membawa nama baik bagi alma mater kene no, bagi SMP Negeri 1 Pace. Iya. Dasare murid ning kene iki uga digodhog didadar, ora mung dadi murid, ora mung dadi siswa sing ber-IQ tinggi, nanging uga dadi murid sing berkarakter dan berbudi pekerti luhur. Saiki kuwi kudu ditekankan no. Oh ngono ya, Mak. Karakter karo berbudi pekerti luhur. Merga ora ana gunane. Merga apa tanpa guna wong pinter yen ora berkarakter. Oh ngono.
wong pinter ning ora duwe berbudi pekerti sing luhur. Oh ngono. Muspra tanpa guna no. Oh ngono. Ning ora murid-murid kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene ora mengecewakan, ora mengecewakan. Dasare wae ya besus anggone apa ya leladi seni dasar siswa kene sak gurune sumrambahe kabeh para warga kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacé kene iki budaya-budaya. Oh ngono ya, Mak. Dadi tidak usah khawatir dalam pengajaran tentang karakter dan budi pekerti luhur. Iki mesti tetep ditengenake, iki tetep dianggep perkara kang baku no. Oh ngono ya, Mak. Iya, iya. Mau sore wis ana pentas seni. Iya. Iki membuktikan SMP Negeri 1 Pacé dalam kemajuan globalisasi, dalam kemajuan era neng tidak lupa akan budayanya, tidak lupa akan jati diri bangsa. Tepuk tangan untuk SMP Negeri 1 Pacé. Iya, luar biasa, luar biasa. Dasare sing nyekel bawat sekolahan, kepala sekolah dibandingani kelawan pepundenku Bapak Dr. Andes Marianto MPD. Oh iya, Mak, ngono. Piyayi sing sembodo wicaksana. Buktine dapat melahirkan generasi emas. Ya kuwi kang tok saka SMP Negeri 1 Pacé. Mergo angel no dadi kepala sekolah nyekel dadi ana ing pendidikan iki angel banget yen ora wonge hebat, wonge sembodo, wonge sumbut, ya iki tangeh kelakone bisa dadi murid-murid sing berprestasi kaya SMP Negeri 1 Pacé kene. Oh ngono. Mula 2 jempol untuk Bapak Dr. Andes Marianto MPD dalam memegang amanah ya kuwi dadi kepala sekolah ana ing SMP Negeri 1 Pacé wis maksimal, wis totalitas dalam mendidik ya. Iptek IQ, intake ya ora lali. Oh ngono ya, Mak. Agama, budaya, pendidikan kabeh dimaksimalkan kanggo murid-murid kene. Wah ya, ngestokake dawuh. Ya. Dasare setahun kepungkur awake dhewe ya wis tau gelar-gelir gantung gong ning kae acara wayang masuk sekolah. Oh ngono kae wayangan awan kae program saka Disparporabut. Lah bengi iki kuwi acara Ambal Warsa HUT ulang tahun emas kang angka ya kuwi 50 ke 50 tahun. Ya kuwi kerjasama dengan Disparporabut tentunya. Oh ngono ya, Mak. Dadi setahun kepungkur wis tau sowan ana kene, wis tau sowan ana kene. Dadi awake dhewe sowan ana rombongan ana kene, sak rombongan ana kene iki wis dianggep keluarga dhewe. Oh ngono. Apa neh khususnya Bapak Kepala Sekolah sing wis tak anggap kaya bapakku dhewe no. Oh ngono. Hebat luar biasa. Ya. Dasare wiwit sore awake dhewe sak kanca wis wah sugata banyu mili ora ana mandeke. Iya, luar biasa, luar biasa. Rangkaian ana acara Ambal Warsa ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Mau esuk wis ana jalan sehat. Kuwi ana Bapak Bupati, ya. Bapak Novi Rahman Hidayat lawan Bu Bupati, ya. Jalan sehat ana kene dalam rangkaian ikut menyemarakkan ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pacé. Oh iya ya, Mak. Malah Pak Novi iki mau uga apa ya? Maringi 15 sepeda gawe bocah yatim. Oh ngono. Hebat. Bot-bote ya tresna marang keluarga besar SMP Negeri 1 Pacé. Iya ya, Mak. Iya. Kembali ke benang merah no. Ya, awake dhewe mung bisa ndedonga, awake dhewe sak kanca. Sak rampunge pahargyan bengi iki, aku mung iso ndedonga dadi sekolah sing tambah maju murid-muride, dadi murid-murid sing pinter, cerdas migunani tumraping agama, nusa kelawan bangsa, satemah menjadi murid sing berprestasi, berbudi pekerti luhur, dapat membawa nama baik guru-guru SMP Negeri 1 Pacé, khususnya
lan SMP Negeri 1 Pace itu sendiri. Amin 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 ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Mas Heru sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku lan telu mong limang wektu kang kencleng sing seru ya. Hop. Iki uga mau antuk kabar saka Disparpo Rabut sing diwakili lumantar pepundhenku Pak Bisa. Ya kuwi perwakilan saka Nganjuk. Oh ya. Iki Raka Raki iki berhasil menjadi wakil 2 Raka Jawa Timur 2020. Oh ngono. Iki entuk kabar lumantar
WhatsApp. Oh ya. Ya ki Kang Mas Elvan. Oh, iki Kang Mas Nganjuk angkatan 2015. Oh ya. Iki wis berhasil menjadi wakil 2 Raka ning Jawa Timur, tingkat provinsi. Tahun 2020 hebat luar biasa. Dasare ya patut dibanggakan. Ora mung pemuda-pemuda ning Kabupaten Nganjuk, ning dasare Kabupaten Nganjuk dhewe iki ya wis mulai terangkat, wis mulai terangkat. Baik dari sektor pembangunan, baik dari sektor pariwisata, ya iki wis lumadi kanthi becik, lumadi kanthi apik. Oh ngono. Iki sing jenenge proses, terus step by step ya ning pasti. Oh ngono ya, Mak. Ya yang ngetokake dawuhmu ya, muga-muga bisa memotivasi para pemuda-pemuda, para bocah nom-noman kang mapan ana ing Kabupaten Nganjuk supaya menggali potensi satemah bisa dadi pemuda sing berprestasi, bisa mengangkat nama Nganjuk supaya lebih maju dan berprestasi, maju dan bermartabat. Ya. Ya, ora usah dadak kesuwen, ya. Ora ngajak kancaku supaya ngancani awake dhewe ning panggung. Sapa? Sedulurku tuwa saka Blora Mas Lindro. Supaya munggah ana ing pepanggungan ngancani aku. Ngono. Supaya paring ular-ular, ya kuwi ana ing Ambal Warsa kang mapan ana ing SMP Negeri 1 Pace kene. Ulang tahun Mas. Monggo Mas Lindro iringane aja dipleroki bablaske praon. Oh ngono Mak. Ya, aja dipleroki. Monggo Mas Lindro minggah wonten ing pepanggungan. Ya. Selamat malam Mas Lindro. Wilujeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Wah, luar biasa. Nggih pun biasa di luar. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat pikantuk pangestunipun dulur-dulur warga masyarakat Pace, wabil khususon ibu guru sogo bapak kepala sekolah, Bapak Dr. Andes Maryanto. Wis tepang. Lho sampun wong kula asli murid mriki kok. Loh. Ternyata Mas Lindro iki alumni dari SMP Negeri 1 Pace. Leres, kula niki alumni Negeri 1 Pace. Ning kula pindah Blora gak kerasan teng mriki. Lho, sebabe apa? Omongno aja nganti iki mengko kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Nggih, kula mboten kerasan teng SMP niki. Loh, iki padahal sekolah kene sekolah sing unggul lho, sekolah sing berbudi pekerti luhur mencetak para siswa hebat. Nek niku pun percaya sing ora kerasan niku sitok tok kula kok sing gawe aku ora kerasan iki. Sing gawe ora kerasan apa? Bu Wiwi. Bu Wiwi ngopo? Galake ra umum niku. Karo
demit galak Bu Wiwi kula pindah niku. Bu Wiwi. Nggih. Lah kowe ora ngerti carane. Carane pripun? Nek Bu Wiwi galak iki omongo madula. Madul pripun? Madula karo wong kene nek digalaki karo Bu Wiwi. Anane galak mergo niki unjukane Bu Wiwi angger diwenehi teh ngoten niku tak ombe kula sik ngoten lho. Oh. Kula digalaki ning luar biasa lho. Ngono kuwi madula. Madula pripun? Maksudnya madul wong ngene kene sing warga kene warga SMP Negeri Satu Pace nek digalaki karo Bu Wiwi. Ngomong sinten? Pak Senen. Omong Pak Senen. Heeh, dadi mboten usah kula mboten usah. Kula pun mboten wedi kalih Bu Wiwi mergo kula duwe dekengan teng mriki. Dulur kok duwe dekengan. Nek enek apa-apa mesti madul ning wong kuwi. Madul duwe backingan. Siapakah dia? Pak Hari. Wonge gedhi brengosen kaya Janaka. Bolak-balik takok orange imangan belas ngene. Sapa? Pak Hari. Bolak-balik Mas Lendro nggih balik mara neh. Pun dereng Pak Kim bolak-balik niku ning ora menehi. Aja ngono iki bagaimana Mas Lendro suasana pada malam hari ini? Pun kula mboten saged matur napa-napa. Gumun setahun jembleng serindeng. Ngeten iki lho sing gawe tolak ukur bangsa Indonesia adalah SMP Negeri 1 Pace. Wonten laladan Kabupaten Nganjuk ingkang dipun pimpin panjenenganipun Pak Dr. Andes Maryanto. Kepala sekolah. Kepala sekolah. Iya. Atase Negeri 1 wayangan. Wayangan. Ning niki rada kemurahan lho Mbak Cangi. Loh, kok iso kemurahan? Kajate setunggal kula tasyakuran mengeti 50 tahun hari ulang tahun emas SMP Negeri 1 Pace. Betul. Sing kedua, ya, napa wau? Yang kedua adalah ya kuwi reuni. Reuni. Yang menjadi alumni. Lah niki rak kemurahan to, kajate loro kok didadekne sitok. Kudune paling enggak iku reuninan ya dhewe, sekolah ya dhewe. Apa iki ku awake dhewe bayarane dobel pripun? Oh iya, heeh. Dadi cocok. Wah, ya gathuk pripun Pak Hari jenengan seksinipun lho. Mas aku kok. Ngaturke panuwun. Nggih, matur suwun kagem ibu-ibu, bapak-bapak ingkang ngasta wonten SMP Negeri 1 SMP Negeri 1 Pace, Pak Kepala Sekolah Pak Kepala Sekolah Pak Maryanto matur suwun Pak. Luar biasa. Pun jenengan paringi rejeki kula rendeng-rendeng. Ngene iki sesuk weteng wis ora tak rimason neh Pak. Padahal ki usume sepi-sepi tanggapan. Lho, jenengan sepi to? Kula nyuwun sewu niki wau wonten laladan Klaten Mas Bagong Darmono wayangan. Wayangan. Ki Bayu Aji wonten Bojonegoro wayangan. Wayangan. Kula tetep mriki. Loh, berarti ngeboti Pak Maryanto. Mboten ngeboti. Ngeboti SMP Negeri 1 Pace. Mboten. Lah ngopo kok sebabe milih ning kene? Wong ora dijak kono e. Ngajak kene. Jak iki ning kene tok. Oh, dadi ngendi sing ngejak? Sing ngejak mboten ya. Saking ngono Pak Maryanto ki ngesake karo sampeyan. Mas Lendro ki musime sepi tanggapan ayo dijak kumpul melekan tirakatan bareng ning sekolah SMP Negeri 1 Pace. Niku rak wong ora ngerti kok nek kula niku tiyang berpengalaman, wong kula ni alumni mriki dados bisa menyesuaikan. Bagaimana seniman niku nek sepi ning duwe pemasukan. Lah, iki sing perlu dikaji lebih dalam, Mas. Lho, wong niku pripun? Dadi aja jagakne senimane. Malah ning bagaimana dapat mencari pemasukan di lain pekerjaan seni. Nggih, nek kula ngene iki mung nggih sampingan kula kok. Oh, seniman duwe dadekke sampingan. Ya nggih sampingan nggih nyambut gawe ning akeh winginane. Lho, maksude? Wong winginane nyuwun sewu, kan sasi Februari sepi-sepine. Wah, iya sepi-sepine. Dalang dagelan sinden prei. Prei kabeh. Kula panggah iso tuku motor NMAX. Lho, iki sing perlu dikaji lebih dalam. Wong liyane prei, liyane ora enek tanggapan. Kok sampean kok malah tuku motor NMAX iki rezeki kok ngendi? Lho carane no Mas. Carane piye? Wayah rendeng ben sore angger udan kula kecek terus ning ngarep omah. Dolan terus pokoke kula ngalor ngidul ben masuk angin. Terus delalah kersane ngalah kula diwenehi lara. Lorone apa? Masuk angin kula. Masuk angin dikeroki jane mari moh kula wong dagelan lara kok trimo dikeroki ditukokne obat toko. Mboten kula. Lho, lah akalmu masuk angin sampean ngopo? Tak gawe ning gone puskesmas. Oh. Puskesmas BPJS gratis nomor 1 AC. Tanggaku kudu tilik. Bendina iku wong 3 wong 4 ninggali 50-50.
niliki ningali. Ningali 50-50. Jane dokter rong dina kon mulih aku mau. Mo Tak gawe 12 dina. 12 dina. Akhire entuk 12 dina mulih bar tanggaku do tilik tak total itu 6.300.000. BPJS bikin pasien jadi sugih. wow. Bayare ming 100 nomor 1. Pun kula delalah kok res-resen, gang 3 dina res-resen. Maune ning gone puskesmas tak undakne. Tak gawe ning gone rumah sakit. Tanggaku tilik numpak bis, numpak truk, enek wong swidak bendina niku wong desa gedhe, seniman kacaku niliki yo ningali 100, ningali 50. Bar loro tak total untuk 26 yuta. Sakniki tak tukokno Nmax. Sampean pengen loro apa piye? Apik yo. Untuk Nmax lho, loro. Hah? Loro penak lho. Entuk dhuwit direwangi loro. Penak sing penting rak loro entuk dhuwit. Lah timbang dalang ki kowe diakali pakmu terus. Sik, maksudnya piye? Maksudnya. Lah kok ora piye? Maksudnya piye? Alah yo. Nyuwun sewu ya nyuwun. Maksudnya piye to? Maksudnya jelasno to. Kamu bisa menggelar harus bisa menggulung. Leres niku omongane kula niku lah sampean ki Mas yo sewengi melek dok-dok trek-trek sikilku ngantek pegel gegrem dengken. Paling sesuk kowe rampung dikeki 650. Pun leres mboten niku. Mulaluk loro wae prospek niku. Terus kula waten. Berarti pekerjaan utama loro. Loro. Seniman sampingan Loro. pekerjaan utama Loro. Kowe pengen loro ra, Dik? Gak loro. Kowe kok sakne men wajang to, Dik? Oh, wis loro to. Ayo gone rumah sakit ben ditiliki tanggamu. Kok gek kowe gak rukun karo tanggamu. Mangsaku Ki tapi luar biasa Mas. Iki sampean sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace, iki kira sowan ning sekolahan. Sekolahan. Iki tegese temane pendidikan. Leres. Sampean kudu iso ana sesuatu sing mbok pamerne. Lho wong kula niku nalika sekolahe kula SMP ngeten iki, IPA tak garap. Loh, IPA Tak garap. ilmu pengetahuan alam. IPA tak garap. IPA mbok garap. IPS tak IPS garap. ilmu pengetahuan sosial mbok Tak garap. garap. Heeh, terus Wong IP kowe tak garap. Layakno Mas Mudek iki nge-WA aku. Pripun? Karo slendro ora tak bacoke ndase ngono. Maksudnya kula garap niki pekerjaane anake kula garap. Saniki nyuwun sewu Mbak. Iya, betul. Indonesia itu luar biasa sangat. Indonesia. Khususnya warga Nganjuk sakniki malah wonten wacana nyuwun sewu nggih. Nggih. Wonten wacana niku banyu iso dadi bensin. Banyu iso Dadi dadi bensin. Ha niku mboten mriki. Lah winginane kula nggih pun ngoten. piye Mas? Banyu dadi bensin niku kula pun nglakoni. Loh, wis melakukan uji coba. Mumpun sak wulan wingi malah. Critakno Mas, critakno. Pamerno ning para warga masyarakat SMP Negeri 1 Pace. Nyuwun sewu lho, Pak Dr. Andes Marianto mboten ateges niku kula ngguroni panjenengan. S3 loh, S3 beliaunya S3. Aku lho niki Samsung mawon S10 mboten sombong lho kula. Ha niku S10 niki. Lah kok malah berapa ya? Nyuwun sewu Pak Marianto nyadong duka ingkang kathah mboten ateges kula niki ngguroni panjenengan niku mboten ateges kula minteri kalih guru mriki niku mboten. Mboten. Niki bukti otentik bahwa kula niku winginane banyu iso dadi bensin. Carane Piye Mas? sampean niku bakulan banyu, kulaan banyu. Mek ndalah kok galon terus dol duwike nggo tuku bensin. Piye? Mek banyu. Banyu niku lho bakul banyu isi ulang niku. Iya. Sampean dol untuk duit ditukokne bensin. Iku banyu iso dadi bensin. Sik to, aku omongan karo kowe malah puwekok ngono ta aku. Banyu iso dadi bensin. Wong ya sampean iki pekok mboten? ya ora janene ngomongan karo kok malah pekok. Ketok kok. Ketok apa? Ya ketok niku wau. Ya ora kok. Wong sampean iki nek nyoto-nyoto nyuwun sewu lho. Jenengan rak menika mahasiswa isi Surakarta. Padha-padha saking Solo. Lho, sampean. Kula guri RRI iki. Guru RRI ning ngene guyangan. Ditutup guyangan. Oh, lah RRI. Sing ngarep ditutup sing guri jek. Oh. Bar mriku kok. Bar mriku kula. Nyuwun sewu. Ya. Nek panjenengan nyoto-nyoto pinter, nyoto-nyoto hebat. Iya. Kula takoni nggih. Ya. Sik takon sing angel pisen, eman-eman utekku nek mikir. Oh, piye? Iya. Piye?
Sampean roh kethek. Loh, ya roh no. Sampean roh asu. Loh, roh no. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean apa tau sak bangku karo asu kok roh? Sampean ki kok apal apa sak bangku to sampean niki? Nggih, sekolahe sareng niku to jenengan. Balenana. Asu karo kethek niku pinter ndi? Asu karo kethek ki pinter kethek. Lho, sampean tau sak sekolahan karo asu niku? Saiki tak takoni. Nggih. Asu karo kethek pinter ndi? Ora roh wong aku ora tau sak sekolahan kok. Sampean sing kancane ya apal no. Karepmu aku sak sekolahan karo kethek ngono to. Duka niku ora kantung jenengan no. Pirsa asu. Ya roh no. Sebabe apa asu kae nek nguyuh kok sikile dijunjung sitok. Loh, ya itu wis kebiasaane asu nek pipis ki buang air kecil itu mesti ngangkat kakike satu. Ora iso. Wah niku ora pengalaman nek jenengan tak bedheki kewane ra roh. Lah aku pancen gak ngerti departemen perkirian. Kok kula to niku. Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok? Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ning ora ambruk. Oh iya sikil. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pacé guru-guru. Nggih lho daerah mriki mawon. Heeh. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sodudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Cor HP no rame jaman Diah Fafa, kuwi biyen jaman Ida Laila dan zamane. Lah piye? Ora berpengalaman. Ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sodudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nih kernet supir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sodudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, apa enek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten. Ya ora enek kok. Sampean mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul upane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, Pengetahuan sosial paham. IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh mumung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Heeh. Presiden Inggris gak pengalaman. Mudin Pace kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Mudin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong. Ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene ra SDM-e dhuwur angel iki. Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Ah, lencung. Telek sapi. Lencung. Telek sapi. Letong. Telek pitik. Lencung. Telek wedhus. Serindil. Sampeyan iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampeyan iki sing dipikir mung telek tok to? Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrembug masalah telek. Nek kowe mlaku ning totokan. Enek telek sak nuk. Iya, telek sak nuk. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu enek telek sak nuk. Sampean balik apa tetep ning kono? Apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono ki aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik kok baro ning kono wedi nek dijukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dijukuk wis to kono wae ora sambut pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula mendudunga mawon murid-murid wonten SMP Negeri 1
mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat-hebat, sebagai mahasiswa-mahasiswi yang apa yang ditujukan, yang dicita-citakan selalu tercapai. Panjenenganipun Pak Maryanto, matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pace. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paringi rejeki kathah. Amin Allahumma. Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang soleh lan solehah, ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan laris sedaya, ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya, semanten ugi kanca-kanca yoga, kanca-kanca dalang, kanca-kanca kula laris sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kaya mudin roh. Wah, wis kaya mudin tenan, mudin tenan. Mudin Jepang. Mudin Jepang. Jepang kok mudin. Mbak Cange, iya ngadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek suwan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu dengan masyarakat ana ing Pace. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pace. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Cocok lho diaturi aturan minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tak. Ya. Ya. Sopo? Salendro karo Salindri. Oh, ngono. Kang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu. Nggih, no. Calon bojomu? Calon adikku. Bojone kula niki lho. Anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 1 cek. Oke. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Masak. Ya ampun. Sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun, ya ampun. Ya ampun, selamat malam. Selamat malam. Good night. Good night. Iya. Good night ya. Yes. Titik-titik ala ketara. Piye kabare sampean? Go sehat. Doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat to, Mas. Sekolahnya lancar? Lancar, Mas. Alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lho kuliah ning isi. Oh, ndek isi. Ndek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gedhe ya, Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kek baru aku gedeng aku ya ampun. Pening ndi ku ya sekolah? Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Ya ampun. Ndi sekolahmu? Piye ayune piye jajal kedipane? Ya ampun Mas Akbar. Ya ampun, Bejane kambel ijo. Artine bejane sing duwe bojo. Ya ampun. Ya ampun. Tegane klopo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya ampun. Lho, saya komentar Bu Parsinong. Komentar niku pripun? ambok yo. Kok ketoke mesra niku sinten jadian? Lah kula mbon digandeng-gandeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Allah. Kowe omonganmu ra enak.
Sedikit bicara sengak di telinga. Coba ngon-ngon iku napa ta? Ayo ngon-ngon aku mbak anggap kirikmu to. Mboten to. Mboten to. Kirike gawe. Maksudnya ngon-ngon gandengan dolan. Wis suruh kirik dereng pirsa. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Ane aku ngon-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pacet. Oh nggih, didongakne nggih Mas nggih. Heeh, didongane ndang paring ular-ular ayo. Kagem murite semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa dan negara. Amin. Ugi matur suwun kagem SMP 1 kalian Bapak Mariono nggih. Walah. Sapa? Oh iya. Marianto. Oh, Marianto, kleru. Marianto. Saruku ki ya Mariono ki lek bakul pentole omahku. Mangkane tak eling-eling pokoke Ya. ngarep-ngarepe M. Jane ya isih enom kok mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cah wedok iki biasa ngenang ngene. Ya bene saking semangatku. aku Totalitas kok, di Dik, sini, ya? Totalitas. Totalitas lah iki sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto. Aturan mriki. Oh iya no. Ah, monggo no. Ngono. Ya monggo Pak Marianto. Tepuk tangan ayo disepoti terus Truduk. Oh iya, oh iya, oh iya. Pak Marianto. J Pak Marianto sampun minggat mriki. Luar biasa. Nggih, Pak Marianto, asmanipun Marianto. Marang sapa ora beda-bedakne piyambakipun bahkan berpendidikan atau tidak, selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi. Dirangkul podo. Dirangkul podo. Yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum. Tumata nggone ngastone nggone SMP Negeri 1 Nganjuk. Pace. Pace Nganjuk. Pace Nganjuk, Kabupaten Nganjuk. Iya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng Niken Salindri. Turuk. Loh, ngejak ketoprakan to sampean? Sampeyan dadi apa? Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Dromo. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Ora juga to. Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana 5 mung 1 kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang. Piye Bandung? Nolodolaku Tomo Diajeng. Piye to sampeyan iki nolodolaku utama? Aku ora utama blas ya, aku slendro. Wah, bener. Ayo. Diajeng Jonggrang. Piye Bandung? Sliramu gelem karo aku, kowe njaluk apa bakal tak turuti lamun kowe njaluk duit sepeda motor. Wis milih brosure ana. Ora sudi Bandung. Sudiyo. Aku wegah dadi bojomu. Ah kenapa Jonggrang kowe kok wegah? Aku wong Sekti Mahampara. Paribasane
biyen iki meteng. Ya toh? J. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem jonggrang Ning aku duwe bebono. Gak usah kesusu sik Bandung. lho. Wis kadung pengin jonggrang. Kowe roh bebonoku apa? Paling njaluk sekupi. Ora. Bebonoku ora larang-larang. Apa panyuwunmu jonggrang bakal tak turuti. Cuma aku pengen Sik hop ketoprak kok cuma iki lho. Lho, sik to. Loh, ketoprak modern. ketoprak modern. Kamu sekarang derek nek cuma iki. menututi zaman. Oh, ketoprak milenial lho ya. Aku njaluk omah cacah 7. Omah gede istana. Barno mobil Lamborghini 3. Terus sawahe 3 hektar. Wis hop Emas-emasan Hop, gak sing rabi lah. 3 gram. hop gak rabi lah aku kalau nang guyangan ae tulimo entuk wis. Hop hop wis. Mas Lindro, piye to iki kan? Cinta iki harus diperjuangkan. Alah cinta telek apa nek ngono kuwi alok njaluk matiku wae. Lah piye to? Njaluk nek omah tingkat. Lho, kuwi kan memotivasi. Kuwi pena lho. Garek sampean Wong aku wae kos kok. sik to garek ngedol ginjel ngono tok paling ya wis keturutan kabeh kok. Wah, Piye? bener. Sik to aku kok mbok kon. Lah aku nek pengen aku mbok kon adol ginjel ya aku culiken. Culiken aku. Mah, sampean tak culik tapi sampean tak kon nganu. Apa wis Tak kon nganu. Tak kon dadi ngono-ngono gelem. Gelem. Tak kei nggone kandang sapi. Gelem. Gelem. Wiro sapi ra. Ero. Wiro wedhus ra. Ero. Sebabnya apa wedhus kae ambune kok ora enak. Ayo sebabnya Ya apa? emang takdire ngono. Ya kewan ambune ora enak. Ora menggunakan aki. Mergo dhek rong adus. Dudu. Mergo ora Lah nyapa? parfuman. Salah. Sebabnya apa wedhus kae kok ambune ora enak. Terus Mergo sebab- keleke papat. Wong keleke loro iki ora enak kok nek ngono papat. tapi lo wedhus lo keleke lo. Sampeyan apa tau ngambu kelek wedhus? Papat yo Mbah yo. Kelekku mangioknya. Gah, aku aluk iki ae yo anti corona. Aduh Dek, wis ki. Corona yo iki komunitas rondo nasional. Wah. Yo Mah yo. Dek iki kan iki J. tembang mumpung ora ana pamundutan wis mardika wae. J. Mardika wae ning aku njaluk sadurunge nembang nganggo bawa dhisik kanggo mamerne swara ana ing guru-guru, Bapak Ibu guru Dwija mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Yo ngaturi napa? Ah menapa? Dik, Nggih. salindri. Aku salindro. Salindro. Slendro. Salindro. Ya Tak wis genti kok. sekarang. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Jenggleng. Jelek aja. Awas ya. Tapi gunung lho ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Aku kurang mencolot. Walah. Enten aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik to? ya? Men. Delok ento ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kedange piye? Kowe nek diamuk yange. Yange sapa yange? Oh. Apa lo gene digawe histori? Makan duren guys ngono. Dudu duren. Cempedak. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah neme ngono ya ora apa-apa ya, Dek ya. Aku ora Mesra mesra. karo pacare lho sampeyan karo. Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu Karo wanitane. Wanitane tapi pitik.
kira mesra karo meleot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong ngangkut janor kuning Walah ngentut malah. Mas. Apik ya ora kek. Apik wong nek wong nonton kok. Kayak nyapa lho madhep rene. Ndi lho? Kabeh lho. Ha mergo sing tontonane. Tontonane kene kok. Oh iya iya. Tapi anek sing madhep rono mau. Nguyuh kae. Ora. Tuku pentol. Mburi kene di madhep rene kabeh melu-mesani ning layar lebar di belakang. Oh iya, banyak. layar lebar. Karena di depan gak kamot. Nggih. Enggak muat. Gak muat, matur suwun partisipasinya warga Pace Kulon. Amin. Enggak. Nyapa? Ngedungi ngene sapa? Rasa cemburu karo yang Sapa ta sapa? Iku Sarmin. Sapa? Sapa ta sing nyekel apa? Sing nyekel apa? Sampeyan iki Khusus kok apa? ganti-ganti jenenge wong to. Nek ora iso nabuh mbok mulih wae. Iki Wah. tanggapan Mas, ora ge dolanan Mas. Hah, pare dudu dolanan. Pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Heeh. Aku nek sing aku kudu semangat. Duwike nyikmu ya. Nesu iki, nesu. Aku nesu lho Mas. Padha lanange lho Mas. Anggepe apa? Anggep apa Mas? Rene ora satu dolanan. Heeh. Dek cilik-cilik cabai rawit lho. Wani mengguri Mas, aja ning kene. Lho, waduh. Mengguri ya? Mengguri. Ayo. Malah maksudnya mengguri tak kon bayari kopiku. Oh, pesen kopi ta? Pesen kopi. Oh. Bakule ayu, loro iki lho. Sitok semiran. Seneng. Ero wong aku ning kono ya aku. Ayo. Pacita. Hoi! Rapopo wong jek cilik cara kocluk kan gak masalah. Saya menikmati saking penake lek kendang iki lho. Iya. Sing ngendang adik. Wah. Iki muridku. Ya Masa? sing marai aku. Loh, berarti sampean pinter. Lho, saking pintere ngelmuku disesep entek gak iso apa-apa aku. Panas. Udan.
kono lho, iki ganggu wong joget wae. Pokoknya musuh caci lek iki nek ra gendut terus nangis. Oh iya. Warjoyo. Lah iki lho tunggale wedhus keleke tamat. Iki lorenge. Loro. Nyapa sinten, Mbah? Aku. Mbah sinten? Sinten, Mbah? Ngalih yo, Mbah. Lah caplokane. Mbah. Caplokane. Ngalih yo iki nggon wayangan ditonton wong akeh. Lek syaratnya apa ben ngalih? Mas Jarno lembal-lembale dhewe. Ora, jajal ditakoni sik, Dik. Syaratnya njaluk apa? Njaluk apa, Mbak?
Ora syaratnya njaluk napa? Aku iso mari. Heeh. Kudune Pak Marianto ngeki sangu aku. Demit kok njaluk sangu. Demit ki mbok yo eneke kembang, menyan, dupa. Mah aku duwe. Niki Pak Marianto niki kula anu lho nggih, mboten tanggal jawab. Pak Marianto, mriki Pak tak kapanane Pak. Alah monggo. Ya Allah, abang yo ana abang. Kena Dik. Ya Allah ya. Ya Allah sama nih mari ya. Mari ya Mbah ya. Kena. Pas wakeh kok ya. Demet kok kena duit. Kena Dik, kena jadi. Tes coba, jajal. Mari ora? Ora mari. Tekon. Kantek sesuk ngene iki nek ora abang. Jajal. Kena. Kilo. Lah, wis mari kene iki. Ah iki lho. Lagi iki dalang kok melok kucluk. Dalange nganu to dalange dadi disoteng yuk. Iso semprot. Karepku ya jalukno ngono lho. Jaluk Niki wonten niki. Pun, usah kuwatir kali Pak Marianto menika, pun piantune kok. Ndak enek isine tapi. Mek kertas. Lu malah catetan Durma. Ayo dilanjut nih. Gawe dununge. Ya. Allah ya Allah, aku seneng aku ngene iki entuk duwe sakmene. Ya, akeh kuwi lho karo Asli ya. Enak demoy. iki mbok tukokno. Nek tiga tuku permen. Mbok tukokne es ngantek nyonyor lambemu kuwi. Puas yo ora entuk. Oh iya, gak sampean gak matur suwun to mesti gawe dhuwit. Matur suwun nggih Pak Marianto, sampun nyangoni kula mugi-mugi panjenengan dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Mungkin Amin. malih nggih Pak nggih. Ayo. Mulah malih matur suwun nggih Pak nggih. Kena nggo bayar sopir. Jane wi nggonanku lho wi mau. Ayo iki lho Mbak kene. Age bayar SPT ku. Kene sekolah gratis ya. Ayo. Natian wadon sarwi Suara sulit Indu
Indri, Iya. Mbak Limbuk, Mbak Cangik. Iki dilanjuti ya Mas. Nggih. Pamundutan isih oke. Napa kemawon? Iki ana sing mundut lumantar WhatsApp. Oh nggih. Ya kuwi ana sing nyuwun jenang gula. Jenang gula mongke dicaosi. Aku njaluk sing nembang Mbak Mira. Mbak Mira, oke. Dalu punika live streaming Asta Brata Media. Matur sembah nuwun ingkang tasih nderek wungon dalu punika. Iya. Mugi-mugi panjenengan ingkang mirsani wonten YouTube pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah ingkang barokah. Amin. Monggo sowanipun Mbak Mira. Mbak Mira. Ayo, semeneng sik. Bis jurusan Solo Surabaya. Nyantai yo. Semeneng sik. Kanca-kanca kok ya paham kok. Nyapa? Mira-mira gundul-ndul, gone mira gundul. Ngerti krondi ning Heru lho, Heru sing lho. Wah, Mas Heru, nek Mas Heru niku pun ngertos daya nek Mas Heru tapi. Nek aku. Lah sampean pengen ngerti yo piye? Ampane nantang kuwi. Yo. Nggih. Terus ngono. Ada Romo. Kuwi lujeng dalu Mbak Mira. Inggih asugeng dalu Mas Dalan. Kepripun pawartosipun? Alhamdulillah sae-sae kemawon. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Wonten Mas Lendro. Oh niki Mas Lendro to? Iya. Sing biasane ngarit niku. Oh iya no. Teng ajeng mriko to, wonten seket-seket mriko. Bener. Sampeyan to Mas, masalah sing gawene nyolongi kumbane wong-wong barang kuwi. Ayo katokmu jero kan sing aku. Padane apa kok ngarit? Aku surat tau ngarit. Mbak Mira. Kenapa kok tak iki ana pamundutan jenang gula? Iki pamundutan jenang gula ki sing nyuwun ora sapa-sapa ning kanca-kancaku kuliah. Oh, Mergo tembang sampean sing sampean upload ning Instagram. Sing tembang jenang gula saka ngiringan ki lho. Oh, lah saka ngiring. Ah, lah keke sempat viral di status cah-cah kanca-kanca. Niki sing nak tembang. Iki. Sing tembang niki. Idolane. Heeh, kanca-kanca pedalangan semester 1. Heeh. Idolane putute Joko Kleten. Asli niki. Tenan kula niku digawe story niki. Ngepen banget karo iki. Jenang gula niku. Sing wengi ngeten lho. Sinten? Iya, iya. Sinten? Kok tak kirimi fotone cahya. Monggo Jenang gula. Mbak Mira ngaturi jenang gula nggih. Nggih. Monggo langsung mawon. Nggih, yuk. Ya. Saman ki yo nekane genderanya li ya kok isi. Nggih, niku rencang pedalangan ya. Nggih. Anu mangane nek pemandangan anyar. Kowe iki jane sir aku apa sir kono? Lho, di panggung itu milik umum. Sing ndi ya sembarang, Mas. Jare yang Apa kowe ya kuwi ya iki. Sesuk melone tak bacok kowe. Apa? Wis kecak aku lho. Sesuk prei kok. Sesuk raya. Sesuk aku ning Solo lho. Sesuk aku ning Solo. Ngerti sapa? Ku nepake no. Ngapa? Ya dijawab karepmu ki lah. Wah, ditantang ki. Wani apa ora? Ramani Wong kono sakmene dhek sakmene. duit kuntek malah nantang. Ge Mbak Mira.
Oke no. Terakhir ning season limbuan. Ya. Nggih. Ngaturi menapa Mbak Jami? Iki ana sing kirim lumantar WA. Sik. Tembangipun. Iki ya tak wacane sik, Mas. Sugeng dalu Pak Dalang derek monitor wonten streaming. Saking kula Mas Purwanto, pimpinan Pancairama Indonesia, Campursari Ponco Laras. Nitip salam damel dulur-dulur NPII dimanapun berada, terutama yang di luar negeri, request lagu Lali Janjine, Gubuk Asmara lan Pamer Bojo. Nah, ditunggu wonten limbuan napa gara-gara nuwun. Nah, iki Pamer Bojo, Mas. Oke. Titik Sinta karo anu ya jumeneng Pak Enggar. Oke. Oh, perkara tembang-tembang liyane kena ditutuk ning nggon gara-gara ya, Mas. Oke, siap. Ya, diratani, ayo. Apane lho sing diratani maksudnya iki lho. Maksudnya gamelan oke, musik ya oke. Oh, ngono to. Aja ngono to. Aku mikir liyane soalnya. Wah, iya. Umur aku. Ayo. Kasih. Nah. Mas Lindro. Wonten dawuh Mbak. Monggo perkara Gojek karo lagu-lagu disambung ning nggon gara-gara. Nderekaken monggo. Aku tak kepruan sedila ya, Mas. Oh, klik. Ya. Nduk, piye, Mak? Ayo lelaki kang sinuwun, netepi wajib, Aja nganti kelangan ngeng. Oh ngono ya, Mak. Ayo nutuke lakon. Ayo, Mak, tak derekke.